Sudah soal lawan masalah kang priyaga pantes masakan jawaban Abdullah melewat sana yang esok tergambar naga sekoman konsultanya Pagodiga neson coba Usiki soning wardaya Maka sana kenapa dia sualing kangenang nala Serta lan jawab apa Syabdul Qadir wacana ngalidung isuning sukma Yang duwe cinta mangkana nyualing kaos kang mulia Pangaos ika wijaksana Nisam tulira